Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Walau lam yakun, faqala al-muallif rahimahullah, walau lam yakun lan lamun ora ana sapa Allah mukhalifan iku zat kang bedani li khalqihi maring makhluke Allah, lakana yakti ana sapa Allah mislahum iku padane makhluk. Terus nggih niki kita bahas tentang dalil-dalil sifat wajib Allah Subhanahu wa ta'ala. Nggih, ini disebutke dalil wujudi Allah. Kemudian dalil sifat kidame Allah, dalil sifat baqae Gusti Allah. Nah, saiki nyebutaken dalil tentang sifat mukhalafatul lil hawadisi. Ya, bedani maring perkara sing anyar utawa bedani maring makhluke Gusti Allah. Terus di antara sifat wajib Gusti Allah itu adalah bedani maring makhluke, beda kare makhluke. Nah, dalile apa? Dalile beda makhluke apa? Ya gampang. Iki dalil sing sederhana niki, ya. Dalil sing sederhana. Seandainya kok Gusti Allah niki gak bedani ambek makhluke, berarti ya padha ambek makhluk. Seandainya Gusti Allah kok mboten bedani kare makhluke, ya berarti Gusti Allah padha ambek makhluke. Iki mustahil. Ana pangeran, ana khalik sang pencipta kok padha ambek sing nggih ambek manusa ambek sing diciptakno. Iki secara logika nggih niki mboten saged nampi, secara akal ndak bisa nerima. Jadi kok ana pangeran kok padha ambek makhluke. Iki akal mboten saged nerima. Beda dalam apa saja? Nggih, Gusti Allah beda ing dalam napa mawon, ing dalam semuanya. Nggih, ing dalam napa semuanya. Meskipun kadang niku wonten setunggal lafaz atau dua lafaz sing napa sama-sama dinisbatkan nggih kepada Allah nggih kepada manusia, tapi hakikatnya beda. Contohnya napa? Gusti Allah Maha mengetahui, nggih mboten? Gusti Allah Maha mengetahui. Manusa ana sing ngalim. Ngalim artinya apa? Wong sing mengetahui. Iki secara zahir, oh iya Gusti Allah mengetahui. Ana makhluk, ana wong pinter ya padha mengetahui. Iki secara zahir kaya ngono kuwi akan, tapi kalau didetailkan ini enggak sama. Gusti Allah niki nggih Maha mengetahui memang dari sononya. Artinya memang secara pasti bahwa pangeran niki ya mesti ngalim ya. Pangeran niki mesti Maha mengetahui. Lah sedangkan manusa ya, sifat pengetahuannya manusia niki bukan sesuatu sing wajib secara akal. Wong wujude wae gak wajib kok. Nah, apa meneh kok ngelmune sifat ngelmune. Ya nyatane akeh wong manusa sing ora duwe sifat ilmu. Nyatane banyak ana akeh manusa sing mboten gadah napa sifat ilmu. Jadi nek sifat ngelmune nggih ilmune Gusti Allah niku wajib secara logika, secara akal wajib. Nah, ilmune manusa niki mboten wajib. Lah niku kok ya engko dibalekno meneh iki sing nggih nyiptakno ngelmune manusa ya Gusti Allah nggih sing nyiptakno ngelmune manusa kula sampeyan iso ngerti iki lho sing gawe sapa Gusti Allah nggih ha. Jadi ora ono sifat sing padha antara sifatnya manusa ambekan sifatnya napa Gusti Allah. Jadi Gusti Allah iki mbedani terhadap makhluk laisa kamislihi syai'. Jadi ora ono sing padha ambek Gusti Allah, sesuatu ndak ada yang badani. Nah, termasuk mau sifat ngelmu nggih. Sifat ngelmune Gusti Allah iku ngertos secara detail. Nah, tapi manusa nggih meskipun secara majazi dibilang wong sing duwe ngelmu ya, wong sing duwe pengetahuan. Nah, tapi pengetahuane manusa niki sifatnya ya ora sampai detail nggih. Ya, sampai tak takoni berapa jumlah darahe, ya berapa jumlah tetes darah yang ada di tubuh sampean, yakin gak bakal iso gak ngerti sampean. Ya, berapa jumlah urat nadi, ya berapa panjang urat nadi sing ana ning tubuhe sampeyan ora ngerti. Tak Gusti Allah ngertos kabeh. Oh ya.
Lah iku dalile ngoten lho. Seandainya Gusti Allah niki kok mboten bedani ambek makhluke, nggih pasti Gusti Allah niki padha kalih makhluke. Sedangkan Gusti Allah kok padha ambek makhluke niki mustahil. Ya akal mboten saged menerima. Terus engko nek diterusno nggih, kok seandainya Gusti Allah niki padha ambek makhluke, nggih seandainya Gusti Allah padha ambek makhluke. Engko nek diterusno ya, seandainya Gusti Allah kok padha ambek makhluke, lha apa kok sing dadi pangeran? Gusti Allah kok gak sing makhluk iku? Kan wong padha ya. Ya nek padha seandainya gak padha ya. Kenapa sing Gusti Allah dadi pangeran kok gak sing makhluk ya dadi pangeran? Nah, iki ono masalah bulet meneh kaya ngono kuwi. Nggih. Nah, oleh karena itu ya padha makhluke iku tidak berlaku bagi Gusti Allah. Nggih, Gusti Allah mboten gadah sifat sing kados ngoten. Lah sifat Gusti Allah pripun? Beda nih makhluke. Paham? Termasuk bedane makhluke napa? Kula sampean iki butuh tempat, butuh waktu. Nggih mboten? Ayo jajal takoni sampean sing ya kula sampean sing ora terikat, ora terliput oleh waktu dan tempat. Nah, sampean ning ndi sampean mrene mrono, ya manggon nggih mboten? Bertempat mboten? Ya terikat dengan waktu jam pira? Ya, nah, terikat dengan apa? Waktu. Nek Gusti Allah mboten. Gusti Allah niku nggih mboten bertempat, juga mboten diliput dengan waktu. Paham? Nah, kenapa? Karena tempat dan waktu niki makhluke Gusti Allah. Nggih, gak mungkin Gusti Allah ya diliput dengan makhluke Gusti Allah. Nggih. Ya iki kathah ngono. Nggih. Ya tiang-tiang Wahabi menika sing mboten sesuai akidah dengan kita niku yang ngarani Gusti Allah niki bertempat di langit. Nggih. Aja sampai ngarani kaya ngono kuwi ya. Gusti Allah bertempat di langit. Iki mustahil. Ngono napa mustahil. Nah, sampeyan nek ditakoni Gusti Allah ning ndi? Aja mbok jawab ning langit. Kemudian mbok jawab ning bumi, aja. Nggih. Ya. Jawabane pripun? Gusti Allah teng pundi? Gusti Allah niki mboten bertempat. Napa? Mboten bertempat. Nah, terus pripun? Kok gak bertempat pripun? Kita semua kan bertempat. Nah, jawabane nggih, ngono jawabane. Iki kita melihat bahwa sesuatu itu harus bertempat. Itu karena kita menilai dari kacamata manusia. Ya, mendelok kabeh bertempat iki. Oh, berarti Gusti Allah harus bertempat. Misal nyimpulno koyo ngono kuwi, oh salah itu. Salah. Karena apa? Ya, kula sampean yang ada di muka bumi niki, kabeh sing bertempat niki ya di muka bumi niki. Iku bertempat ya karena padha makhluk. Padha-padha napa makhluk. Tempat ya makhluk, manusa ya makhluk. Makhluk manggon ning makhluk, cocok wae. Ya. Lah sedangkan Gusti Allah niku beliau khalik. Jadi jangan kamu hukumi ya sesuai seperti hukum-hukum yang berlaku bagi manusia. Nggih, Khalik sang pencipta iku aja mbok hukumi nggih sesuai dengan hukum-hukum yang napa jenenge berlaku bagi manusia bagi makhluk. Ya, Khalik iku beda ambekan ambek makhluke. Makhluke butuh tempat, sang Khalik mboten butuh napa? Mboten butuh tempat. Nggih. Paham nggih? Padha uga ya aja ado-ado. Ya, aja ado-ado. Contoh ya gampangno. Nggih gampangno sampean memahami bahwa ya pangeran itu ya tidak laku bagi pangeran hukum-hukum atau apa sih ini keadaan-keadaan yang ada di manusia, ada di makhluk ya. Ya Khalik ya Khalik. Ya, kita tidak bisa memahami Khalik dari ya segi oleh manusia kayak ngene iki ya. Lah aja ado antara guru ambek murid sing padha-padha manusiane. Niku kaya ana perlakuane dhewe-dhewe. Nggih mboten? Ada hukumnya dhewe-dhewe antara guru ambek murid. Antara bos ambekan anak buah kan ada kuwi dhewe-dhewe. Ya, iki gampangno ya. Apa meneh kok manusa ambekan Khalik sang pencipta. Iku pasti bedane iku. Ya, pasti napa bedane? Mesti beda. Ya. Lah manusia nggih butuh kalih tempat. Sedangkan Gusti Allah, apakah butuh tempat? Tidak butuh. Gusti Allah butuh tempat mboten? Tidak butuh. Ya, kenapa?
Karena tempat iki makhluke Gusti Allah. Nggih. Tempat iki makhluke Gusti Allah. Langit, bumi. Ya seandainya kok misal ana wong ngomong Gusti Allah ning langit. Langit yang ciptaane Gusti Allah, nggih mboten? Kok Gusti Allah manggon ning langit. Mosok ana pangeran sing nyiptakno manggon ning sesuatu sing diciptakan. Ya iki mustahil secara akal. Engko pertanyaane sadurunge Gusti Allah nggih langit, Gusti Allah ning ndi? Hah? Seandainya kok Gusti Allah ning langit, nggih. Paham? Iki ngewe bantah iku lho ya. Pemahaman sing bahwa Gusti Allah ning langit. Seandainya kok Gusti Allah manggone ning langit. Sadurunge Gusti Allah nggih langit ning ndi terus? Hah? Lah, jawabannya yang benar pripun? Gusti Allah niki tidak bertempat. Kenapa? Karena tempat ini adalah makhluk. Ya, sedangkan Gusti Allah niki khalik, mustahil. Ya, secara akal itu mustahil. Sang khalik nggih ngenggoni makhluk, mustahil itu. Ya, mustahil. Ya, jawabannya yang benar berarti pripun? Ya, Gusti Allah niki tidak bertempat. Ya, tidak bertempat. Ya aja salah paham iku. Soale wong Wahabi niku kaya ngono kuwi. Ya walau lam yakun qaiman bi nafsihi lahtaja ila mahallin aw mukhassisin. Walau lam yakun lan lamun ora wonten sapa Gusti Allah qaiman iku zat kang jumeneng bi nafsihi kelawan zate dhewe ne Gusti Allah. Lahtaja yakti butuh sapa Gusti Allah ila mahallin maring panggonan. Panggonan iku maksude mahal iku nggih ngene sak jelasno bahwa ana zat, ana sifat. Ya ana napa? Sifat. Gusti Allah niki bukan sifat yang manggon ning zat, bukan. Au mukhassisin utawa zat kang mentaksis. Ya jelasno. Bahwa di antara sifat wajib Gusti Allah niku napa? Qiyamuhu bi nafsi, jumeneng sendiri. Jumeneng sendiri ku napa? Nek nyiptakno bumi iku ora butuh ambekan wong liya, leren batonan ambek wong liya. Ayo sampean nggih nyiptakno sing sebelah kanan, aku nyiptakno sebelah kiri. Ora. Ya ora butuh ambek wong liya. Ya nyiptakno sampean, ya ora butuh ambek wong liya. Nggih. Jadi iso nyiptakno dhewe. Ya dan Gusti Allah ora butuh ambek liyane. Beda nek manusa niki pasti butuh ambek liyane. Ya, jenenge sifate manusa niku pasti niku. Ya aja men insyaallah pasti butuh habis liyane, nggih. Sampeyan go pakaian iki ora mungkin sampeyan jahit-jahit dhewe, nandur kapas, nandur kapuk, wit kapuk, terus bariku mbok enteni. Terus bariku kapuke iki mbok gawe benang dhewe, terus mbok tenun dhewe, terus mbok jahit dhewe, mustahil itu. Ya. Sampeyan ana ning untuk pakaian kaya ngene iki setelah diproses. Sing proses sapa? Wong liya. Nggih mboten? Nah, iki jenenge butuh maring wong liya, Ya. Begitu pula nggih. Sampeyan lahir iki butuh ambekan ibuke sampean. Nggih. Terus sampeyan iso urip ngasih saiki iku karena ya dirumati ambekan ibuke sampean. Jadi menungso niku ngono ngendikane guru kula Syekh Anas. Menungso niku makhluke Gusti Allah sing paling lemah. Ya, makhluk Gusti Allah sing paling lemah. Paling lemah maksudnya pripun? Lemah dalam adaptasi dalam ketika setelah lahiran. Ya. Jadi ngeten. Nek makhluk-makhluk liya, misal ula misalkan. Ula ning ngendhok terus baru ndoke netes. Ula iso mlaku-mlaku dhewe. Golek mangan dhewe ya iso. Wis iso iku. Pitik mungkin ya iso di apa jenenge ambekan wong tuane ambekan babone iku sehari 2 hari 3 hari sampai mungkin berapa minggu ora sampai berminggu-minggu wis mlaku golek mangan dhewe wis iso urip dhewe. Ya, tapi menungso nggih menungso sampean begitu mak perecet dijarke wong tuane sampean wis ta insyaallah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gak dirumat insyaallah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kaya ngono kuwi butuhe prosesnya panjang. Ya, dikatakan saya ingat saya itu sampai umur 6 tahun gitu ya. Jadi sampai umur 6 tahun itu pasti butuh ambekan wong sing ngayomi, wong sing ngrumati. Nah, misal 1 tahun kok wis dilepas, ora dirumati wong tuane, wis dilepas. Ya insyaallah dalam beberapa hari wis wafat wis. Tapi nek kewan-kewan iku, kewan-kewan mungkin ana sing butuh sedina, 2 dina, ya.
Bariku dilepas wong tuane sedo misalkan, ya babone sedo. Ya iso urip. Iso urip. Ora ono sing ngrumati liya, iso urip, iso adaptasi dhewe. Manusa wong tuane mati ya ora ono sing ngrumati, ya padha melok mati, ya wassalam. Nah, malah iku manusa napa? Makhluk sing paling lemah. Ya, makhluk sing paling lemah. Nah, kita ya manusa ya kewan ya liya-liyane sama makhluk niki pasti butuh ambek liyane. Ya pasti butuh ambek liyane. Setidake kok misal aku iso kabeh dhewe misalkan kayak ngono kuwi. Sing nyiptakno sampean sapa? Gusti Allah. Berarti sampean butuh ambek Gusti Allah. Nggih mboten? Nah, iku logikane ngoten. Lah iki Gusti Allah niku gadah sifat qiyamuhu binafsihi. Ya, jumeneng piyambak. Jumeneng piyambak artinya napa mboten butuh maring sanese. Ya. Seandainya Gusti Allah butuh ambek liyane. Nggih, ngene wis tak jelasno, ana kalane sifat, ana kalane zat. Nggih, tak beri neh apa-apa, ana kalane sifat, ana kalane apa? Zat. Ya, sifat iku sifat ngerti sifat ya? Sifat. Putih, coklat, iki sifat. Panjang, pendek iku jenenge apa sih? Sifat. Ana kalane zat. Zat iku sing ditempleki sifat iku lho. Iki buku. Nggih, buku. Sifatnya buku apa? Putih. Sifatnya buku apa? Panjang. Nggih. Lah iki ana sifat putih, sifat panjang. Iki ana sifat pasti nemplek ning zat, mesti iku. Sampeyan hitam. Ya, iki nemplek ning zat baju misalkan. Utawa napa sarung misalkan. Jadi ana sifat hitam. Ya, terus bariku sampeyan pasti mentasawurkan sifat iku mau ya pasti ana zate. Paham? Paham mboten? Gak iso sampeyan mentasawurkan sifat tanpa ada napa? Zate gak iso. Panjang sampean gak iso bayangno panjang tok tanpa ana sing panjang ku opo? Gak iso iku sampean. Lah iku kaya ngoten wonten sifat napa wonten zat, wonten sifat wonten nah kabeh sifat iku nempleke ning napa ning zat ya. Lah zat atau mahal panggonan nggih, mahal panggonan iku adalah sing ditempleki napa sifat, sing ditempleki napa sifat. Lah iki seandainya Gusti Allah niki seandainya Gusti Allah mboten gadah sifat qiyamuhu bi nafsihi, berdiri sendiri. Ya nek kok gak ngono kuwi ada kemungkinan Gusti Allah niki sifat. Nggih, nek gak koyo ngono kuwi ada kemungkinan Gusti Allah sifat. Nah, sifat berarti butuh ambekan mahal panggonan atau maring zat. Ndak. Gusti Allah ndak seperti itu. Gusti Allah niki bukan sifat, tapi Gusti Allah napa? Zat. Ya, Gusti Allah mboten sifat, tapi Gusti Allah napa? Zat. Ya. Lah taja ila mahallin au mukhassisin utawa butuh maring mukhassis sing mentakhsis. Nggih, sing mentakhsis. Kula nduk inginane tak jelasno bahwa perkara kok ana timbangan. Timbangan mboten timbangan digital ya. Timbangan digital langsung metu berapa kilo. Timbangan ana kanan, ana kiri. Nggih. Ana kanan, ana kiri. Ya, nek gak ana bandule apa-apa ki kosong. Iki kira-kira imbang mboten? Imbang. Ya. Lah, kula sampean, uripe kula sampean ndok biyen sadurunge ana. Kita sebelum ada pas isih ning azali ndok biyen. Anane kula sampean ambek ya. Iki engko bakale ana. Utawa iki tetep gak ana pol besok dina kiamat. Pol selawase gak bakal ana. Iki antara bakal ana ambekan isih tetep ora ana terus sak lawase iku imbang. Ya imbang. Lah anane akhire kita dadi wujud, kita dadi lahir ning muka bumi niki ya karena ana nggih, ana sing ngeboti salah siji iku nek. Dadi iki diwehi bandul misalkan ya. Ya sing iki nak timbangan ya, iki nak timbangan ya. Bisa. Nah, akhire wujud. Oh. Berarti iki sing ngeboti iki apa? Janjane kan padha imbang, nggih. Dua timbangan ini janjane kan imbang. Loh kok akhirnya jadi wujud? Sing ngeboti apa? Ya sing ngeboti adalah karena Gusti Allah ngersakaken wujud. Nah, Gusti Allah lah mukhassis. Gusti Allah yang mentaksis janjane iki mau. Nggih. Apa padha kabeh tapi Gusti Allah mentaksis lebih mengkhususkan, lebih mengutamakan satu sisi daripada sisi yang lain. Akhirnya sampai jadi wujud. Lah, Gusti Allah niki mukhassis. Nggih. Gusti Allah mukhassis dan mboten butuh mukhassis
Gusti Allah niki ora butuh habib mukhassis. Justru Gusti Allah lah mukhassis. Paham? Paham mboten? Nah, wis paham gak paham wis ngono kuwi lah ya. Iki ana terusane saya. Iki pol terakhir. Pol wakana hadisan. Lanjutane iku. Walau iftaqara ila mahallin. Nah iki mau. Ya. Jadi seandainya Gusti Allah niki mboten qiyamu binafsihi, berarti butuh ambek panggonan, butuh ambek mahal. Ya, mahal iku apa zat sing dipanggoni sifat niku, au mukhassisin utawa mukhassis, ya orang yang mentaksis. Walau iftaqara lan lamun butuh sapa Gusti Allah ila mahallin maring mahal panggonan sing dipanggoni sifat mau atau zat, lakana yakti ana sapa Gusti Allah sifatan niku sifat. Walau ihtaja ila mukhassisin, walau ihtaja lamun butuh sapa Gusti Allah ila mukhassisin maring zat sing mentaksis, lakana yakti ana sapa Gusti Allah hadisan niku dat sing hadis sing anyar sing asale gak ono dadi ono. Nah iki mau terusane ya, terusane. Jadi kalau seandainya Gusti Allah niki gak butuh habis liyane. Gusti Allah kok butuh habis liyane. Terus mboten gadah sifat qiyamuhu bi nafsi. Gusti Allah ya mesti butuh ambekan apa panggonan atau zat sing dipanggoni sifat. Lah seandainya Gusti Allah butuh ambekan zat sing dipanggoni sifat, berarti artinya Gusti Allah sifat. Iki ya mustahil. Niki mustahil. Gusti Allah mboten sifat. Nggih, Gusti Allah napa mboten sifat. Nah, seandainya Gusti Allah butuh iki kedua, Gusti Allah butuh sing mukhassis. Nah, berarti butuh mukhassis. Nah, butuh mukhassis berarti asalnya kan imbang. Asal imbang kabeh lagi ono sing mukhassis. Nah, iki berarti Gusti Allah anyar teko. Asale gak ono dadi ono. Iki mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Asale Adam, asale ora ono, terus bariku karena ditaksis sawian mukhassis iku akhire ono. Nah, iki yo mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Nek aku kula sampean yo nggih jen koyo ngono kuwi. Asale kita semua ini ndak ada, ya antara wujud kita bakale utawa Adam kita selalu ndak ada pol dino kiamat, pol sak lawase ikan imbang kabeh. Nah, onone kita iki dadi wujud yo karena ada yang mentaksis. Sing mentaksis sapa? Gusti Allah. Paham? Ya sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam alhamdulillah.